Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bapak Ibu jamaah salat tarawih Masjid Atiqah ingkang kula hormati, monggo sepindah kula dherekaken ngunjukaken raos syukur kita dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Awit ing kesempatan dalu menika kula panjenengan sami saged rawuh wonten ing masjid niki nglaksanaken salat Isya, dipun ajengaken insyaallah salat tarawih, dipun akhir salat witir. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah nampi sedaya amalan kula panjenengan sami sedaya. Amin. Sholawat ugi salam uga kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Allah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, para sahabat, para tabi'in lan uga dumateng kita sedaya. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sampun mlebet hari yang ke malam 25. Alhamdulillah mboten kraos kita akan mengakhiri bulan Ramadan. Tentu nawi mirsani para sahabat, terus para sahabat di akhir-akhir bulan Ramadan itu kathah nangisipun, kathah sedih, susah. Susahe badhe dipun tinggal bulan Ramadan. Benten nek piyayi mriki nggih, kadang-kadang malah seneng nggih. Karena wis rampung poso arep bakdo. Makanane akeh, cah cilik-cilik fitrah ya akeh, wis seneng karo seneng nggih. Pramila niki dipun tata ati kula sami bilih sekedhap malih kula panjenengan badhe pun tinggal dening bulan Ramadan lan dereng tamtu kula panjenengan saged manggihi bulan Ramadan tahun ngajeng. Pramila monggo dipun penggalih masing-masing piyambak-piyambak bilih Ramadan menika dipun manfaat saestu kirang langkung sekawan dinten, gangsal dinten. Mugi-mugi menika dados sarana kebaikan kita bersama dan sarana kita mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan kita mesti la'allakum tattaqun, orang yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping kalih, Bapak Ibu, monggo ibadah-ibadah wonten ing Ramadan menika dipun lajengaken. Dipun lestarikaken, dipun lajengaken, dipun dilanjutkan. Sebab napa, kadang-kadang ya wis bar lebaran nggih, mungkin jenenge lebaran nggih. Apa-apane bar, salate bar, ngajine wis bar, wis masjid wis bar, dadi sepi melih. Lajeng sedekah wis ora tau blas karena wis ora poso, Mas, ora enek jaburan, enek anu apa, ora enek takjilan, males ning masjid ngene cah cilik-cilik nggih. Pramila monggo dipun lajengaken, sebab napa, Bapak Ibu, perintah ibadah menika mboten wonten ing bulan Ramadan menika. Sepanjang hayat kita diperintahkan Allah Subhanahu wa taala beribadah. Laqad khalaqnal tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah kepada Allah. Pramila monggo bulan Ramadan menika dados stimulus. Stimulus ini mempercepat nggih, dan kita semoga kita di bulan salajengipun nggih, Syawal, Selo, Besar lan salajengipun menika nggih dipun lajengaken, diistiqomahkan ibadah-ibadah kita. Bahkan kalau perlu, Bapak Ibu, menawi panjenengan kangen tarawihipun nggih, karena saged gantos qiyamul lail. Bibar ngisa saged lajeng sepertiga malam terakhir afdal, lebih afdal. Lajeng panjenengan kangen apa, siamipun jenengan saged nglampahi siam sunah. Senin Kemis, Ayyamul Bid, Daud dan salajengipun. Panjenengan kangen sedekah, infak saged dimanapun kapan berada. Yang itu bisa kita lakukan di bulan-bulan selanjutnya. Atau pun Bapak Ibu monggo sami-sami berusaha untuk istiqomah dalam ibadah ini. Nah, salajengipun Bapak Ibu ingkang rahimakumullah, resep istiqomah ingkang sepindah inggih menika perkataan Imam Syafi'i rahimahullah. Man syahida dha'fan alal istiqomah. Barang siapa yang merasa lemah dalam ibadahnya, dalam kebaikannya, maka insya Allah istiqomah. Terusipun monggo sareng-sareng kula panjenengan sami menika rumaos kirang anggenipun nglampahi kesaenan. Kurang ibadahnya, kurang. Ngajinya kurang khusyuk, sholatnya pokoknya kurang. Sebab kalau kita merasa kurang, insya Allah akan berusaha untuk menambah, melebihkan, berusaha untuk menambah kebaikan kita. Nah, ini kosong pun jenengan wis cukup. Saya aku dhisik tahun yang Mekah, umroh bola bali, haji bola bali, sholatnya wis umpama dihitung wis punjul daripada sholat adikro, jadi rasa sholat ra masalah gitu. Itu pemandangan yang salah, pimpinan yang salah. Maka mana sudah berat cukup, wis ning kono ping 1000 ning adikro, dadi ning kene wis rasa sholat rasa masalah karena wis berapa pun bola bali umroh, bola bali haji, itu merasa salah. Termasuk urusan ngaji, aku ngaji wis kakang bola bali, wong bulan pondok PPT Insan Kamil wis sak juz itu ora wis enting, aku wis rasa ngaji. Kata bola wis ping 100 dihitung ae. Itu merasa cukup dalam ibadahnya. Pramila monggo diubah. Berapapun ibadah yang kita lakukan, apapun sebanyak apapun ibadah, tapi tetap kurang. Karena memang intinya sengaja Allah merahasiakan pahala ini untuk memberikan semangat kita. Misalnya pun panjenengan dipirsani nggih, atas saldo tabungan panjenengan terbang niku nggih. Saldone sakmene, 1.500.000 niku kan jenengan saged pirsa atau jenengan nggih. Tapi beda dengan pahala. Pahala yang kita kumpulkan semenjak kita kecil sampai dengan sekarang tidak ada yang tahu berapa jumlahnya. Kira-kira Gusti Allah iki mahalane poso berapa mboten ngertos. Apa wis cukup, apa kurang, apa malah turah, ini kan betul cukup nggih untuk sekadar Allah. Ayo monggo dikoyak, dikejar pahala ini agar kita nanti dapat masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Sebab menawi panjenengan kirang, saldonipun kirang nggih. Jadi umpama tiket di surga ini misalipun nyuwun 10 juta nggih tontonipun. Jenengan tabungane nggo 5 juta nggih. Nggih gak mboten saged mlebet surga. Ah, wis apa ning neraka apa ning tidak bisa masuk surga. Tapi nek jenengan tiketnya gadah 15 juta, 50 juta, 100 juta misalnya, turah gitu. Tinggal masuk surga. Maka monggo kebaikan ini ditambah, ibadah ini di semangati kula panjami agar kita bisa masuk surganya Allah Subhanahu. Kita kaping kali, Bapak Ibu, monggo ibadah menika dipun dadosaken kebutuhan wonten ing gesang menika. Kados panjenengan napa nggih dahar, kados panjenengan ngunjuk, kados panjenengan napa ageman, itu kan kebutuhan primer pokok. Maka ibadah itu kebutuhan pokok yang pertama. Tandhanipun, Bapak Ibu, menawi panjenengan rumaos anu nggih, ngelih, lapar, maka kita akan golek-golek anu nggih, daharan. Mekaten ugi panjenengan menawi ngelak itu cari minuman. Begitu juga kita, Bapak Ibu. Harusnya kita sebagai orang muslim itu kalau kita susah, kalau kita itu hati itu sedih, kalau kita itu jangan memaksakan bilih saya menawi subuh telat ini kan mati mboten penak gitu. Misalnya pun jadi kan aku ki apa ya? Kok kaya ki ada sing kurang. Ternyata boleh dereng salat duha. Wah, ternyata aku rung ngaji dino. Bar subuh aku ternyata kurang ngaji. Duhur delalah aku kok ora ning masjid. Ada yang kurang dalam hidup, maka ini jadi sebuah kebutuhan. Artinya bahasanipun kasaripun ibadah itu sebagai candu, Bapak Ibu. Niku saya. Artinya candu itu kalau kita tidak melaksanakan ibadah maka tubuh kita jadi napa ada yang kurang. Kata ugi panjenengan menawi dahar, ngunjukan, ageman itu kan ada yang boten terpenuhi, kebutuhan kita ada yang kurang. Kami monggo ibadah apapun, nggih salat, nggih ngaji, infak, sedekah, silaturahim, pengajian, semua itu jadi kebutuhan utama kita, prioritas. Nek perlu kata ibu-ibu, menawi butuh di sabun sakmene, kemudian apa? Lombok sakmene, bawang sesasi itu perlu ibadah juga seperti itu. Dipun cateti. Sesuk rencana sholat subuh, sholat duha, sholat asar, sholat nek pun harus dicentangi. Niku laku tertib. Biasanya ibu-ibu, nek bapak-bapak ora patek tertib wis los ning ora rasa dicateti, penting mendino sholat ngene nggih. Tapi lebih tertib seperti itu untuk membiasakan diri kita ibadah, semangat dalam ibadah. Yang ketiga, Bapak Ibu, agar kita istiqomah dalam kehidupan kita, kita harus mempunyai rasa malu, Bapak Ibu. الحياء من الإيمان. Maya malu itu sebagian dari iman. Tasipun pun contohipun panjenengan menawi ditimbali Pak Bupati, ada sebut besar, Pak RT mawon sing cedak-cedakan nggih. Mbak Mas Nanang, Pak Wayudin, Pak Toyo dan yang mriki mungkin enten ajeng musyawarah menika kan mboten rawuh pekewuh nggih. Wah, wis sindang penak ketimbali Pak RT. Panjenengan asal undangan nikah, ada usaha-usahaan apa? Jagong. Wah, ora penak sing ngundang upamane Pak Bupati, Pak Camat, Pak Lurah, aku ora teko pekewuh nggih. Mekaten ugi panjenengan menawi pirsani Pak Slamet binten Adan itu adalah undangan dari Allah Subhanahu wa Taala lewat Pak Slamet. Menawi panjenengan mireng niku langsung wah ora penak pekewuh. Pekewuh mboten kali Pak Slamet nggih, Pak Yudin. Tapi pekewuhe ke Gusti Allah Subhanahu wa Taala. Jadi pekewuh malu kepada Allah Subhanahu wa Taala tidak bisa memenuhi undangan. Setiap hari jenengan diundang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Gur kon teko ning masjid, kon salat ya angel. Karena memang isma wau rumangsa Gusti Allah is kalah karo Pak RT, kalah karo Pak Bupati, kalah karo pejabat Pak Lurah dalam hal undangan. Pramila monggo Bapak Ibu menika setiap saat undangan apapun kebaikan, kalau kita tidak hadir maka ada perasaan malu, pekewuh, bukan karena yang mengundang saja, tapi kepada yang Maha Allah Subhanahu wa Taala. Allah sampun maringi panjenengan kesehatan, maringi rezeki gratis, maringi ambekan, maringi jantung, maringi nafas, semua diberikan gratis kecuali kita hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mari monggo setiap hari, setiap saat, setiap waktu kita semangat dalam ibadah, saling menyemangati, saling fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Terus ini kados anu nggih, maraton nggih. Kebaikan itu wis pokoke sing akeh insyaallah yang terbaik. Dan kita tidak usah apa menang-menangan sombong, wah aku salat wis akeh, omahku cedak masjid, mangku masjid, wah aku penak, tidak seperti itu. Pahala yang menentukan Allah Subhanahu wa Taala, yang tahu adalah Allah Subhanahu wa Taala. Tugas kita hanya melaksanakan semua perintahnya, menjauhi larangannya, dinilai tidaknya, kemudian besar kecil pahala adalah mutlak menang Allah Subhanahu wa Taala. Bila itu hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Sampai terus sampai.